Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Ingkang satu kidurpatan panjenenganipun ingkang megugati Bapak Budiono dalasan Ibu Sukamti. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Kades saha perangkat Desa Wates, sesepuh pidi sepuh ingkang pantes kita bekten ingkang mapan wonten Desa Wates campur darat Tulungagung. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur awit saking berkah pangestu Gusti ingkang Maha Agung kula panjenengan saged pelanggihan wonten ing dalu punika kanthi kebak kawilujengan, kebak kabagaswarasan tanpa panggih halangan rubeda setunggal menapa. Sholawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun minjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu tamu undangan, ugi hadirin sekalian, ugi boten kata lumpen sutresna budaya ingkang kawula mulyakaken. Ing dalu punika keparenga kula kamarwaja gisah kanca saking MMT Campursari kepareng maraswan wonten warsa panjenengan sedaya saperlu atur lelipur ing adicara tasyakuran pernikahan putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Budiono saha Ibu Sukamti ingkang paring asma inggih menika Mbak Krismawati Budi Lestari ingkang pikantuk Raka Mas Bagus saking Kediri inggih menika Mas Danang Prasetyo. Nuwun sewu nderek dedonga mugi-mugi pinanganten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, nut runtut reruntungan kadya mimilan mintuna langgeng-langgeng anggenipun mangun bale wisma. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kawula mulyakaken, ing dalu punika kanca-kanca saking MMT Campursari sampun ngrawuhaken sinden-sinden kondang Jawa Timur. Inggih menika wonten Mbak Arnila Putri, Mary Octavia, ugi wonten Silva Maulita. Ing dalu punika saking MMT Campursari ugi makarya sesarengan kanca-kanca sound system top markotop jos gandosnya Indonesia. Ada Sun Audio, ugi kanca-kanca multimedia. Tidak lupa menyapa pemirsa juga yang di rumah bersama teman-teman dari Kontreng Pro Video Shooting. Matur nuwun. Bapak Ibu tamu undangan saudari sekalian ingkang kawula mulyakaken, monggo sesarengan memuji mugi-mugi adicara ing dalu punika saged kelampahan kanthi lancar sukses ngantos titipurnaning adicara. Wasana kawula kamarwaja ngaturaken sugeng amirsani saha midhangetaken pagelaran ing dalu punika saking MMT Campursari. Nuwun.
Neng lapangan nggawa cucur. Mugi-mugi sedaya tamu undangan panjang umur. Kok ya enek sing ndak amin to ngono iki. Amin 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 ya ya. Neng lapangan nggawa ciki. Muga-muga kabeh tamu undangan banyak rezeki. Amin. Neng lapangan nggawa luntas. Muga-muga kabeh tamu undangan utange ndang lunas. Sing neng jaba amine buanter utange akeh ketoke. Mekar apa BRI. Nggih, alhamdulillah kompak. Wah, percaya tenan lek teng Wates Campur Darat ini memang posisinya strategis untuk seniman seniwati budayawan nglumpuk kabeh alhamdulillah. Guyub rukun kompak sedaya nggih rawuh niki luar biasa wonten daleme Pak Bud kalian Bu Kamtik Pak Budiono. Wah, gara-gara duwe kolam puluhan ya akhirnya ya duwe acara ya giyeden ngene iki lho alhamdulillah. Heeh. Kolame kuwatah Pak Budi. Nggih. Niki saderenge bahas kolame Pak Budi. Nah. Monggo niki langsung ditanjake sindene setunggal mboko setunggal. Timbangane selak kewengen ya Cah ya. Ya, nggih. Monggo niki katuran jumeneng sindene ingkang angka setunggal sesarengan kanca-kanca MMT Campur Sari San Audio katuran jumeneng Mbak Silva Maulita. Yekno. Yekhe. Mbak Lita Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Kang Mas.
nyapa to kok panjenengan tak timbali luwih dhisik ki nyapa. Kenapa? Sebabe kan warga lokal ya ta. Oh iya, nggih. Omahku jane wadoh dhewe, Mas. Wadoh dhewe. Wadoh dhewe. Jogja. Jogja. Jujuk saja. Jujuk saja. Infone ora enek sekilo wis teko iya ta. Lho renek 500 meter tidak ada. Alhamdulillah Mbak Lita. Nggih. Dalu niki kula panjenengan saged sowan ning dalemipun Bapak Budiono. Ugi Ibu Kamti. Nggih, bos kolam Mas. Bos kolam. Bos iwak. Iwake sak arat-arat. Teng pundi-pundi. Teng pundi-pundi kolame wonten insyaallah engko awake dhewe ya digawani kolam. Lho, piye lek nggawa iwake Mas? Isine kolam. Isine kolam. Nggih, sak rombongan iki mengke lah tenang. Diparingi iwak. Iwak. Sak pira Mas? Ya sak tekem tok. Anak. Dalu niki sesarengan MMT Mbak Lita. Nggih. Niki menghibur Bapak Ibu tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh ing dalu punika. Nggih dalam rangka hari bahagia pernikahan Mbak Krisma dan juga Mas Danang. Nggih, pernikahan. Nggih, diaturne Mbak doane apa untuk kedua mempelai? Nggih, saderenge disapa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu para tamu undangan sing sampun rawuh. Terima kasih doane nggih. Sakniki gantosan kula sing mendoakan kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah barokah. Amin. Enggal pinaringan momongan yang soleh dan solehah. Amin. Rezekine kathah barokah lek turah-turah. Amin. Saged tindak wonten Mekah Madinah. Allahumma amin. Wah, sing buri banter dhewe muga-muga ndang cepat rana. Amin. Budal dhisik nek Mekah. Bareng-bareng ya. Amin. Tenan iki istimewa apa ki jenenge lek ngomong ning rembug bab doa ya Mbak Lita ya. Nggih, Mas. Iki asline iki nyapa to Bapak Ibu kok rawuh iki ya mek sing diarep-arep ki doane. Doa restu ya to. Dadi Pak Bud karo Bu Kamti ngundang kabeh bolo-bolo dulur-dulur sedaya diaturi ulem utawa undangan ki saperlu nyuwun doa pangestu. Heeh, lek perkara becek utawa wis ora mikir. Pak Bud karo Bu Kamti ora mikir. Dan merekatkan silaturahmi ya Mas. Sing penting iki doane. Nah, tapi lek ora becek kebacut. Ya ngono. Diaturne tembange Mbak Lita. Nggih, monggo niki sesarengan MMT ugi malam hari ini siarkan langsung bareng teman-teman Kontring Pro video shooting. Nah, lumantar streaming YouTube. Live Mas. Live. Aja aneh-aneh iki aja neko-neko lek live. Ben lek aku malah tak nekak-nekakne. Engko lek teko ngomah ra entuk lawang piye? Ora entuk lawang, nggawa lawang dhewe. Nyapo ora kurang akal aku kok. Oke, monggo diaturke tembange sesarengan MMT Campur Sari ugi kanca-kanca saking Sun Audio matur nuwun bolo-bolo. Nah, nggih. Ada Mbak Silva Maulita. Nggih, diparingi langgam rumiyin nggih Mas. Sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Care. Bapak Kasut, sugeng dalu.
Moh aku. Baleni moh aku. Enggak, aku ndak seneng, aku ndak suka. Kopine apa orang teko to, Mas? Aduh kok mbukur teko bangus wates kene ndak senggak nyapo karepe. Ndak isin karo sing ngelungi sego mang to. Weh. Tulung rombongan. Kompak. Nggih. Yo. Isin. Bal-balan. Kompak kok Mas tapi Mas. Ya wis lumayan. Kledang kait teko Arnila lancang. Nyapa Mas? Enek aku ngebor ning kene kok didulit bokongku. Kowe ternodai aku ngene iki ya. Dan lek mundulit karo apa kuwi, Mang? Karo apa kuwi, Mang? Loh, aja karo kuwi. Lah jaluke karo apa, Mas? Tangan ngene. Yo atitno. Aku kok gedeng aku. Kledang kait teko ora bakal lali kalawan sliramu wong ayu. Inggih Kang Mas. Dasare wis ayu, suarane ya waduh istimewa.
Mulane sapa to sing iso nglalekne sliramu? Aku tidak mungkin melupakanmu. Apa iya, Mas? Apa? Nggih, sampun Mas. Setunggal kembang. Matur nuwun Mbak Lita, katuran pinarak malih lenggah. Nggih. Niki ugi ngaturaken sugeng dalu Bapak Nyoto Kepala Desa Wates ingkang sampun rawuh. Pak Carik, Bapak Suparman, ugi Bapak Suyono. Niki Pak Kasun Bangus sugeng rawuh sugeng dalu. Ngapunten niki kalih maos ngeten ugi kula nggih dereng ngertos piyayine ingkang pundi lah dereng nate ditangkap kok panjenengan ya. Dadi ya sik urung kenal. Pangapunten nggih pokoke sugeng dalu niki para pepundhen kula ingkang sampun rawuh katuran pinarak ingkang sekeca sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun kasamaptaaken niki saking kanca-kanca kadang jurulati kadang sinoman ugi pasugatan lelipur ing dalu punika saking MMT Campur Sari ingkang sinengguyung kanca-kanca San Audio spesial di hari pernikahan hari bahagia Mbak Krisma dan juga Mas Danang. Salajengipun ngaturaken monggo sinden ingkang angka kalih katuran jumeneng iki sepote anu titik tak sing penting mentes ngono ya. Mary Octavia. Apa ya? Ya elo. Keringetmu loh Mas. Nah gila. Kudune ya sesuk-sesuk neh lihat dina Mary Octavia ora sah nabuh langsung dijajal tekuat teko nggon ora jajal. Wes tak tinggal sih. Persiapan ya ora sah ditabur mek ngono sak uni-unine Mas yo ngarepe renek mik. Nah. Katuran jumeneng sinden kita berikutnya ada Mary Octavia. Api bagianku mek ngono tok berarti ya. Ngono tok. Karepku ya kuwi. Khusus dhewe ben kowe kapok ora mek ae lho. Yeting aku mangga Nah iki sowan ning daleme Pak Budi iki ya ora oleh mek Pak Budi. Pak Budiono karo Bu Sukamti. Tak kira Bu Budi. Ora. Pak Budi dan Mbak Budi. Pak Budi dan Bu Kamti. Ya. Ini dalam rangka tasyakuran pernikahan ya Mas? Betul. Mbak siapa? Mbak Grisma. Mbak Risma. Grisma. Gris. Oke. Gris. Ada G-nya. Gris toh. Grisma. Dan Mbak Grisma. Mas Danang. Juga Mas Danang. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dan barokah. Amin. Dan cepat diberi momongan yang soleh dan solehah. Amin. Dan juga diberi rezeki yang banyak. Amin. Barokah. Amin. Lancar segala urusannya. Amin. Wes. Loh. Wes kuya. Wes. Ya. Jaga akeh kok kabotan. Orang ngene ngono awake dhewe iki diundang rene iki selain kita berhibur ya toh Mer. Iya. Kowe aja ngulang kali jak omong kok. Selain kita berhibur awake dhewe iki yo minimal urun donga. Iya. Sebabe kowe ngerti to nyapa kok urun donga? Nyang apa? Cacah padha ora sangu lek urun dana ora enek apa. Ngono to. Yo enenge mung donga iki. Donga tok iki. Heeh. Diature tembange Mbak Mary. Spesial menghibur Bapak Ibu para rawuh tamu undangan yang sudah hadir, juga teman-teman kedua mempelai, ini teman-teman dari Mbak Grisma, teman-teman Mas Danang ingkang kepareng rawuh ing dalu punika. Nggih ugi ngaturaken gunging panuwun sudah meluangkan waktunya untuk menghadiri undangan di kediaman Bapak Budiono malam hari ini, dan juga matur nuwun juga nggih mugi-mugi berkah barokah
Mliginipun tumrap keluarga agung Bapak Budiono sumrambahipun dumateng kula panjenengan sedaya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sudah ready Tugu? Ready. Oke, ditarik kembali lagunya, tembangnya dikasih spesial dari MMT Campur Sari, juga Sun Audio di malam hari ini. Resepsi. Ya. Ya. Oke, bareng Mbak Mary Octavia. Ngono lho kok Carry lho. Demen to. Nggih, monggo mangke yang mau menyumbangkan suara emasnya, monggo dipersilahkan langsung menuju ke depan saja ya. Aku meh min kenekan siji. Ya lah. Kenek lagi. Mbah Lurah. Mana Mbah Lurah? Mbah Lurah ndelik. Cidok ora to, Kak? Jerek resepsi. Karemu. Dan krimis ing wayahe wengi kae tansah ngelingake sliramu nangake senajan ada rasa kangen sesandingan sumendane ati ambang-ambang kelingan ne wujud saja dene tresno liwat tembang kangen kang kapindho tenono kabar saka aku kang kagowo angin wangi muga dadi tombo panglipur ning sepi. Tanda katresnanku iki tak kirimke kangen siramu tanda kangen kapitu wujud rasa kangen datang bisa lali aduh angen-angen ngelamun kang tapi ngalamun mikir nih marang wong kata tresnani sepiye papisahan muga inggal ketemu nadan ana teman mesti ketemu kangenku. Iya MMT Campur Sari. Video shooting. Yuk. Dan krimis ing wayahe wengi kae tansah ngelingake anggonku kangen slirane senadyan pada rasa kangen sesandingan sumendane ati ambang-ambang kelingan titipne wujud saja dene tresno liwat tembang kangen kang kapindho tenono kabar saka aku kang kagungo angin wangi bisa jadi tambah panglipur ning sepi. Ayo
lamun kan tanpa tapi ngalamun mikir nih marang wong kang tresnani suwi kepisahan muga enggal ketemu natian ono tembang tak tulis karo sliramu ya seenek uwe lho teko mburi. Diomongi kuwi maskotku Mas, iki passwordku. Passwordmu Mary. Lek sampe enek sing liyane berarti wah, geger. Mary palsu kuwi. Mary palsu wis katik materai kudunan. Katik matre rumangsane iki. Wah, ngene iki lho Mary iki ya rawuh bapak-bapak ya alhamdulillah. Ya ampun sugeng dalu Bapak. Alah bagus. Tenan. Sawer dong, Pak. Kok lagi mari dahar langsung kok jaluki sawer. Ya ben dicepakne ngono lho. Wis otomatis tenang ae. Mbah kene iki bos-bos lho, Bos. Kene iki tenan. Bos-bos kabeh wis wae sawere rene sing pucet pokoke kene iki. Tenan. Usume iki lek perkara sawer iki lek biru, putih biru, abang. Lah ngono lho. Pink. Cilik sapa? Matur nuwun Mary. Nggih, sampun ngaturi setunggal tembang kalau wau nggih ngaturaken sugeng rawuh, sugeng dalu Bapak Ibu ingkang katemben rawuh. Nggih. Selamat menikmati hidangan yang telah disediakan juga hiburan pada malam hari ini bersama teman-teman dari MMT Campur Sari, tentunya yang didukung sepenuhnya dari teman-teman Sun Audio juga Kontring Video Shooting. Nah, matur nuwun nggih. Diaturke kembali sinden ingkang angka 3. Nah, iki lho. Si cantik dia dari Brangkulon Tulungagung, ada Arnila Putri. Kaya bengi iki awake dhewe masih turut lurung Mas. Tapi tetap keamanan terjaga. Lalu lintas juga terkendali karena bantuan Bapak-bapak Linmas. Iya, terima kasih Bapak Linmas. Terima kasih matur nuwun kabeh nderek nyengkuyung Mbak. Kabeh gotong royong saya kapti untuk kelancaran kesuksesan acara di kediaman Bapak Budiono. Oh nggih, alhamdulillah. Monggo disapa dulu Mbak Arnila. Nggih, kagem para tamu undangan sedaya mawon, saya ucapkan wilujeng dalu sugeng rabi pasugatan ingkang sampun dipun saptakaken. Ini pernikahan dari Mbak siapa Mas? Mbak Grisma dan Mas Danang. Dengan Mas Danang. Nggih, semoga kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat dikasih momongan yang soleh dan solehah. Amin. Bahagia dunia dan di akhirat. Hanya maut yang memisahkan. Amin. Harmonis. Kenalkan saya mautnya. Saya harmonisnya. Aku pilih jadi harmonis. Hanya maut yang memisahkan berarti saya mautnya. Saya harmonisnya. Jadi aku gah dipisahne gah. Oh iya, tidak gelem ya. Berarti aku sing jahat, awakmu sing apik. Apik. Oh iya. Pancen yo cara wajah-wajahnya kan yo ketok to. Oh, aku wajah lugu, jujur, tidak suka membohongi, tidak suka ingkar janji. Oh ngono. Iya no. Poh. Kaya ngono ya oka tibake ya. Aku iki lho. Iya ya. Aku yo ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Heeh. Dadi ngene iki umpamane apa jenenge pernikahan ngene iki. Iya, pernikahan Mbak sapa? Mbak Grisma karo Mas Danang. Nah, iki pernikahan Mbak Grisma karo Mas Danang ngene iki lek jajane teko ngene iki aku yo
Iki lek perkara jajan nomor 1. Lah ketok kita iki. Jadi Mbak Grisma dan Mas Danang ini yang sudah memutuskan untuk menjalin hubungan rumah tangga, menjalin pernikahan ini insya Allah sudah saling bisa mengerti dan memahami apa kelebihannya, apa kekurangannya, dan insya Allah saling bisa melengkapi. Apa lagi Pak? Ya ampun. Jajane nyenggone. Kok iso aku jan dindut-dut aku. Ya, terus piye? Iso saling mengisi apa yang menjadi kekurangan masing-masing. Mas Danang kurangnya neng ndi, Mbak Grisma orang Rasulullah tapi ngiseni nutupi kurangnya. Yang penting saling melengkapi satu sama lain. Saling melengkapi satu sama lain. Jangan ada dusta di antara kita. Dusta di antara kita, kejujuran harus tetap terjaga. Nomor 1. Jalan kore. Piye iki? Kaget. Mercane sapa to jane iki mbledos iki? Yuk. Ya wes. Ini saya mau membawakan satu buah lagu ya. Nggih. Ini spesial untuk kedua mempelai sak menika ya rada didongakne ngono Mas. Oh nggih, monggo. Ben panggah atut runtut reruntungan. Amin. Pindho mimi lan mintuna. Enek kaya lagune Sujiwo Tejo ki ya nek. Piye? Anut runtut tansah reruntungan munggahku mudhun gunung anjok samudra pasang gandeng renteng ajejereng renteng reruncene kembang-kembang temanten. Pak lek sampean amet liwat aku kok ndak kena tak rekam Pak. Aku tak jukuk gambarku dhewe pas nyanyi karepku ngono lho. Ya wis, ya. Diaturnya Mbak Arnila. Ya. Nggih, monggo sesarengan MMT Campur Sari. MMT Campur iki liwatne jajane iki panggal liwat-liwat. Ampun. Nggih, ndak apa-apa. Oke, monggo Mas. Ya. MMT Campur Sari Arnila Putri. Ya ngono to ya, rame. Ngono lho. Sece ya. Soale kotakane jajan pun medal. Pun medal, alhamdulillah ya. Makane padha semangat iki mau ya. Tak cek sik. Apa sing mbok cek? Oh anu iki lek jare para sepuh. Oh ya. Jare para sepuh ngene iki anu apa ki jenenge dinten 7 pekenan gangsal. Nggih. Pun sawetawis dangu kopine
kok sik dereng medal. Lah ya kuwi sing digoleki cacah ya. Heeh. Sakwise jajane metu, kopine bariki ya. Sik antri to, kopine sik antri ya. Digodhokne banyu. Digodhokne banyu ya. Lanjut. Rena wangi dadi ati. San Audio matur nuwun. Kontreng Pro video shooting.
Aja lho. Ning kadang-kadang awake dhewe ngengkel nguber karepe nepsu. Nah, ya kuwi. Kuwi ala lek kuwi ya. Sing kadang-kadang gare bubrah, gare rusak nguber karepe nepsu. Mulane kanggo pengeling-eling awake dhewe iki tetep manut karo kebecikane atine dhewe-dhewe. Nah, kuwi lho sing. Mas ya sampean kaya ngene iki lek atimu apik kan ya panggah dicintai ngono lho Mas ya to. Sik iki ndak penak iki. Sik piye? Kok enek kata-kata Mas yo sampean koyo ngene iki? Yo Mas yo ganteng ngene iki lho. Nah, ngono lho. Aku kok nang ganteng ngono ben roh podokan atus kene. Ben marem. Ben roh lek aku nang kene iki ganteng ngono ben roh. Yo ben marem. Heeh. Yo Mas yo bodine koyo celengan Semar ngene yo. Jereke pake aku malah koyo kakus ngono iki. Ora, opo iki koyo celengan Semar lho, Pak. Heeh, tapi rada dhuwur. Rada dawa titik. Iya, sing penting ki atine apik, Mas. Atine apik, tumindake saben dina ya apik. Tumindake apik. Iso gawe contoh. Mas-mas sing rawuh iki. Nggih. Iki ya kanggo apa iso kanggo tepo tulodo, kanggo contoh. Iya. Sebabe apa tumindake apik. Alhamdulillah. Enek tanggane apa duwe gawe ya tindak becek buuh. Ora peduli apa ki jenenge ning omah sik duwe penggawean apa, lembur apa ditinggal. Iya, ditinggal. Menyempatkan meluangkan waktunya untuk menghadiri dan memberikan doa restu. Alhamdulillah, terima kasih atas doa restunya untuk kedua mempelai ya. Ini juga salah satu tindakan baik itu memang seperti itu. Iya. Dan juga kayak awake dhewe iki insyaallah ya dinilai apik. Nah, betul Mas. Soalnya awake dhewe atur lipur iki insyaallah dadi senenge bungae manah para pamirsa, para rawuh dalu. Dadi pahalane awake dhewe ya Mas ya. Pahalane awake dhewe. Amin ya rabbal alamin. Lek arep tumindak Allah eling-elingan siji. Piye? Umpama kowe kok arep nyolong panganane kancamu ya toh. Iki elek-elek. Nyolong lawuh iki nyolong lawuh. Lawuh umpamane. Oh iya. Meri njaluk loto, kok sampean milik. Arep jukuk lotone Meri. Sungkan. Amprih ngenteni lenone Meri. Lenone Meri ya. Pas jukuk, iki kan jenenge ya ngutil, ya nyolong ya toh. Pas jukuk iki tangan tengen jukuk, tangan kiwa rada obah nang ngene. Mergo nyapa? Loh, awake dhewe dituti malaikat Raqib dan Atid. Raqib di kanan, Atid di kiri mencatat amal keburukan. Lek kok obah ning ngene, malaikat Atid ora roh, keri. Dadi ora fokus. Malah ora nyatet. Lali ra dicatet ya lek kuwi mang. Ora kecatet malaikat Atid keri kok kene. Iki tips lho, Bu. Tips iki tips. Tenan sing ora nyimak iki mang wah getun. Getun iki ya. Matur suwun, Gus. Gus Bakir ya. Monggo dipunlajengaken. Oh baik kene. Kon ngobahne ngene lho malah. Ora oleh linggo ki arep mbok panjer ning kene apa piye to sakjane iki? Aja lungguh sik. Sembuh atune wong iki. Kanca-kancane loro-loro mosok siji wis ngono kan ndak penak. Iya, oke. Iki mau peloro to. Lho lorone engko saiki pinarak dhisik. Jen ngoncak ngancit nek wong iki cah mesian. Aku demen garapi wongi demen. Nggih, tentunya masih dalam rangka hari bahagia malam hari ini di kediaman Bapak Budiono dan juga Ibu Sukamti, pernikahan putri tercinta Mbak Grisma dan juga Mas Danang Prasetyo. Nggih, kembali berhibur bareng MMT Campur Sari, dihadirkan kembali sinden kita hari ini ada Mary Octavia. Joget kok sing pokro titik no kancane ra dibagi nggon mundur-mundur jentit. Kadung tresna karo samingan. Kadung tresna piye wong ngene iki lek ora urusan profesionalitas kerja aku giyah karo kowe iki. Pilih penak satru tenan aku. Lah aku lho nyawang awakmu gah. Lah nyapa? Ya ndemok paling gelem. Demok apa penak?
mek-mek no. Mary, ya. Ini kita juga menunggu atensi saking bolo-bolo dulur-dulur para rawuh ing dalu punika, mbok menawi wonten ingkang badhe nderek tetembangan, nderek nyekar, menyumbangkan suara emasnya dipersilakan atau sekedar request juga monggo. Monggo. Yang jelas waktu kebersamaan kita masih panjang. Iya. Saking dawane Mer, saking dawane iki dadi melekuk-lekuk ngene iki lho. Saking dawane. Nggih. Ditunggu atensinya, monggo yang mau gabungan dipersilahkan langsung menghubungi hamba. Hamba Allah. Nggih. Lek kalau mau kanca-kanca Sinoman anu Mbak Mary. Lagu ambiarane urung Mas ngono. Ambiaran? Iya. Wah. Dadi kan sembarang wong ambiaran pokok rada ngambiar. Jenenge campur sari. Campur. Berarti campur sari. Lek campur ijo kuwi ning warung. Campur sari. Oke. Nah, disiapkan tembangnya Mbak Mary. Monggo. Iki apa to, Cak? Ampun ya. Abi. Kobong. Iki ngombe iso kobong. Ben kobong, ben kebul-kebul ndase doyok. Suwun. Terima kasih bangsa Indonesia. Terima kasih. Kembali diaturkan bersama Sun Audio, Konring Pro Video Shooting, juga teman-teman YouTuber yang lain matur nuwun rawuhipun luar biasa selalu mensupport. Matur gunging panuwun sedaya kemawon. Nggih. Ini ibu-ibunya yang nanti juga boleh nyanyi, Bu. Mbak-mbaknya. Nah, monggo yang biasa bernyanyi, biasa bergoyang ya ta. Ben iki engko suasanane saya regeng, saya gayeng, monggo sesarengan goyang bersama, nyanyi bersama MMT Campur Sari. Kami tunggu gabungan panjenengan. Nggih. Oh iya, engko Mbak Manten karo Mas Manten ya hari spesial ya kudu bernyanyi duet. Mbak Krisma sama Mas Danang, nggih. Engko lek Mbak Krisma karo Mas Danang iki nyanyine paling sinarengan, ngono ya pantes. Nggih. Monggo diaturke MMT Campur Sari, ada Mary Octavia. Oke, kita kasih Bukit Berbunga. Sirku nyapa kowe? Bos, gasnya bocor. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba, mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Terima kasih, selamat jalan, hati-hati di jalan, bos-bos sintrak, matur nuwun rawuhipun. Bukit berbunga, bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu
terima kasih.